Roti kasuwargan. Panglimbang 5 menit dina Minggu salira lan rah dalem Gusti. Tanggal 7 Juni taun 2026 kapetik saka Injil Yohanes bab 6 ayat 51 tekan ayat 58. Pangan mujudake kabutuhan dasar manungsa. Tanpa pangan, manungsa ora bisa urip. Mula direwangi nungsang jempalik, sirah digawe sikil, sikil digawe sirah, bakal kalakoni amrih kaantukakene pangan. Akeh uga kang nganti padha paten-patenan marga rebutan pangan. Wong lagi rumangsa tentrem lan jenjem, rikala ing pawon dandange kemebul lan kendhile ora ngguling. Kepala brayat lagi bisa marem lan seneng, rikala nyawang anak bojo padha mesem guyu sinambi nyangga cuwek isi panganan. Sewalike, kepala brayat bakal ngrantes ngenes, rikala anak bojo tansah klisikan turune marga keroncongan keluwen. Nadyan mengkono, manungsa ora amung butuh panganan jasmani. Manungsa uga butuh panganan rohani. Nanging panganan rohani kang utama ora kamangerti utawa saumpama kamangerti malah durung dadi prioritas pangupa jiwa, saengga manungsa ngumpadi panganan rohani kanthi cara kang kurang prayoga. Kelenceran menyang mall-mall, dugem ana ing diskotik, padha ngombe miras kacampur pil koplo, ngujo kelangenan lan sak pituruti. Minangka wong kang ngrasuk kapitayan Katolik, kudune wong Katolik padha sregep nderek mis suci kanthi nambut salira dalem Gusti, amrih antuk panganan rohani kang tumonjuk. Gusti Yesus ngwaosan dina iki mratelakake diri minangka roti panguripan. Sri Yesus pancen tuhu roti panguripan, roti kang ora amung aweh panguripan sakjroning urip ing donya, ananging uga dadi jaminan urip langgeng tembe kang ora amung winates nyukupi luwene badan jasmani wae, ananging uga nyukupi kabutuhane jiwa kang ora katuku nganggo dhuwit, ananging kanugrahake sacara gratis. Awit dagingku iku pranyata pangan lan rahku pranyata omben. Roti iku mujudake salira dalem Gusti Yesus piyambak. Roti panguripan kang tedhak saka swarga. Salira dalem Gusti Yesus kang kaparingake kanggo jaminan urip langgeng. Liwat salira dalem kang ajur mumur kakurbanake ing salib, sedo, kaptak sarta wungu, paring daya urip kanggo manungsa kang asrah percaya lan nampa panjenengane. Para tresna pelem kinasih, Gusti Yesus kanthi ikhlas ndadekake salira minangka roti panguripan. Ya aku iki roti kang tumurun saka swarga. Iku ora padha karo roti kang dipangan para leluhur kang meksa padha ngalami pati. Kang mangan roti iki bakal urip langgeng. Salira lan rah dalam Sang Kristus, roti panguripan lan rah kaslametan jroning sakaramen Ekaristi kang temen mujudake sumber, puncak lan jaminan paling dhuwur panguripan kita. Emane kadangkala rinoso ampang lan kembo nderek mesuci jalaran pikiran kang angel nampa kasunyatan. Kita kurang greget ngupayakake sarta mupuk rasa kangen kanggo nampa roh panguripan, salira lan rah dalem. Akibate kita ora bisa atur piwales marang Gusti Sang Sumber Urip kanthi sak mestine. Kita tinimbalan dadi roti panguripan kang menehi urip kanggo pepadha. Mula monggo kita nyuwun tambahing pangandel amrih bisa ngrasakake nges saben-saben nampa salira dalem. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalam yang Rama, so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.
Allah sumber gesang kawula muja nuwun awis Yesus putra dalem ingkang kanthi ikhlas masrahaken jiwa raga kangge gesang kawula. Ikhlas ndadosaken salira lan rahipun dados tedan lan inuman kawula amrih kawula sami gesang. Mugi kanthi kegiatan tedan kasuwargan menika kawula ugi sagah andung gesang kangge sesami. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.